Eh? Waduh, wah, wes. Ayo, ini. Iki ngawur ta. Eling umur, Mbah. Iki wong tuwek nek birahi ya to. Lah nek bar nyontoni. Nek wong tuwek birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Marbrana. Iki nang burine kana. Sik, aku pengin tenan. Iki joget kok piye to? Lah joget sing apik lah kuwi cah geleman ya, Kak. Endi-endi? Obat. Ngeten lho, Mbak. Iya, iya. Oh ya, aso. Sertina neng pasewakan tusana maneka warna Oh.
Niku kalih. Mboten kene, Mbak. Kene. Anak wedok iki. Iki kaya didosok karo jarum jam wis. Lah. Kene ku sendhak-sendul. Ayo rene ngono kuwi. Nggih. Nggih, tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Lho. Padake ning ngendi wae. Wis muni kok, nek ra muni tak unek-unekke kowe. Napane sing diunek-unekke? Ora wae cah cilik-cilik mah kendel-kendel mas aku. Cilik iku lak niki pawakane. Heeh, nah terus liyane? Enten sing gedhe. Wah, alah ora tak rembug kok. Aja mancing-mancing. Kok ngerti penasaran ngoten lho. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana, dawane ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa iki? Dawa pikire lho. Oh, pikire. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu Mas. Nggih, wae. Anu tebe-tebe sugeng pundi daleme iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to, gua lah cerah sebule. Lah ngertine pundi to? Njur ngopo nek cerah? Kula kira iki nek terus antero etan lho. Oh. Rumah saku dalange jiki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, tipis napane lho niki, Pak? Ora apa-apa. Terangane cerah karo omahe Mas Galung. Ngono urung rampung. Iki anu Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Menawi iki merti dusun Padukuhan Salakan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih. Nggih, sadanipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat iki nunjukke 17 Agustus 45 ini. Okay. Para pejuang ini yang ngunuk kuwi mbiyen. Sudah berjuang okay. Tenanan. Oh, oh, oh. Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Okay? Hah? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Okay. Coba. Le dereng. Durung sabar alon Pak Alon. Ngene sing cocok banget. Omong pengen le merdeka. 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 Oh iya nggih, jebulane suarane ya. Iki ujupe memperingati 17 Agustus iki hari kemerdekaan Republik Indonesia. Kaping 78. Ha iki aku kelingan jaman perang anggere ngene iki. Iki apa iki? Ana pesawat. Peluru, peluru. Peluru mabur. Lan iki karo merti dusun. Merti dusun. Elok nggih. Mugi-mugi sampun pun merti dusun. Warga yang salahan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi. Amin. Supados menapa ingpun gayuh saged kasembadan. Amin. Kaelo Mbah ana saiyek saeka praya. Lungguh padha rata mangan padha rasa. Nggih. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Ayo, nah, ayo. Gedang-gedang. Aku mau makan gedang katosen. Dadi malah guno ki le temancep ki, untune nek ki gedange temancep. Nggih, matur nuwun Pak Newu, tasih lenggah, sembah nuwun Pak Duku. Tasih ngestreni. Dadi merti dusun kuwi duduk keyakinan ning iki budaya. Budaya. Tinggalane tradisi moyang nggih, acara adat menika ora ada. Ngujupaken apa ya? Matur nuwun. Matur sedekah bumi karo syukur, Gusti wujud Allah. Syukur nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semoro bumi itu medhak wonten bumi Paduka Salakan mriki wekasan saged ngayomi para warga hasilnya panen saya sedoyo saya sedoyo wes saya ngerembok rezekine ngoten nggih amin kuwi amin budaya ya kudu dilestareke budaya ki ora kur wayang ora kuran ya ana senine ana budayane ana budaya unggah-ungguh kuwi ya ana tata krama heeh wes awake dhewe kuwi nguripi kabudayan iki termasuk ya mes jogo kemerdekaan biyen melu berjuang dari nutuke jogo oh, bener nah ngono lho nggih nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ora iso ngopo biyen berjuang toh nyawa to nek iki awake dhewe ya kudu
piye carane mbangun mengisi kemerdekaan kaya mbahku mbiyen. Mbahku ki ya pejuang. Oh, atau? Oh, mbiyen perang. Koncone mbahku wong 10. Oh, elo. Wah, kowe ndulalah numpak pesawat. Tekan pun jeblok mati kabeh. Wah, nek ngono anu si mbah yo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to? Ora, nek katut yo ora iso crito karo aku kok yo. Lah iya ya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi kur garek koncone iku kur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh yo. Yo ora. Ora maksude iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tau ditembak londo ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, lah meleset tembakane meleset. Sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah ubah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Iki yo nembak iki yo sing ngepaske iki yo sing nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske yo nganggo obah yo. Lah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho ra yo. Lah iya sing ngepaske iki ra yo sing nembak. Nek sing ditembak yo sakarepe. Heeh. Kangge iki. Yo apa nak iki? Bingung nak. Ngukur para warga masyarakat. Kowe ngopo rasa bingung ora ana kibote ra apa-apa. Sik penting kowe wis ra apa-apa. Ora iki ngrasake ditembak mau lho. Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rung gadok kuping lho. Kowe rasa-rasa. Kowe iki cah cilik pluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Sembrono kowe. Sembrono. Iki gumun. Pluruk kari loro kowe nggo nembak kial. Mesake koncone mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi yo. Yo yo. Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? Iku pesawat apa kuwi? Anu helikopter. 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 Lah aku temasang dek. Heh. Arep medun nah iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya ya mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Mbak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya? Disengket. Disengket ora. Lah nek kaya wit, kaya godhong. Kaya godhong disengket. Ya didonke nganggo nek carane iki apa ya apa? Kerekan ngene rasa. Nganggo apa, Mbak? Lah nganggo apa? Rasa dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong temang. Lah tak kira-kira jero ana jalan keluare. Kok rasa jalan keluare engko rasa dijalanke kowe keluar dhewe. Ayo gari medun kok sampe lu mikir. Lah iya ta? Lah iya. Wong sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe malah bingungi. Ah nek ngono rasa numpak pesawat wae. Hah? Lah sing kon sapa yo an? Ya ora ana wong aku mung kono dhewe kok mulo ora tak pikir. Lah mau sing ngandake nek temang sang kira sampean to? Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Alhamdulillah. Ya iki sing nyeritake ngaturke layang pamundutan iki mau ono layang ora. Berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podhang kuning kagem sedaya kulawarga. Trah madya utama mugi dados panglipur saking Pak Yusuf Triatno nalikanipun wonten janti catur tunggal Depok Sleman. Kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas. Oh sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Pas tanggal 5 wingi nggih. Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang tamu kok. Lah ya ora wong aku ya ora. Aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Nek ra tamu wae kok. Rano bintangnya. Ayo dipangan leh. Kepengen apa piye? Mangga aku iki kan bae mangga ayam iwara. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara sepisan kagem 3 tahun ulang tahun arep Van Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu. Mas Bayu. Priat non janti. Nggih. Karo iki diwaca apa? Menika dari PE. Menika dari RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. Timur. Nggih, nyuwun lagu Gugur Gunung. Salam budaya. Lestari. Lestari budayaku. Matur nuwun. Padha-padha. Ha iki Gugur Gunung karo nggo. Nggih. Semangat nggih. Nggih. Gugur Gunung kuwi sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis wangun. Karo kuwi nek sampeyan. Masuk nyambut gawe karo dudang-duding. Heeh. Ya ya kanca-kanca. Gugur Gunung ki guyub rukun.
Piarso. Karo ngemplok telo ya kowe. RCT. RCT sampun pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis. Para RCT niku? Wis, sing ngadeg yo ana kok. Matur nuwun. Kaya gambyak ora weruh kawijane yo. Nggih. Monggo terus napa meniki? Terus nggih. Lah iki enten Podhang Kuning aja pundi riyen. Putrana Sumantara sik pundi riyen. Nggih, monggo. Yo nggih. Sing anu sik ya, Mbah, sing nyantai-nyantai. Nyantai sik, nyantai-nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podhang Kuning nggih, Mbah? Podhang Kuning, no. Oh, Podhang Kuning. Lho anu sik sing mlenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sik. Lho wangun mau dadekke Mbah ya gemati pangku kok kene. Wis. Lah niki putune. Ayo. Lah ya ora putune. Kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah niki adik kakek. Heeh. Adik kakek. Kakek tuwek. Kakek adik. Heeh. Oh, mangga. Nggih. Mbak, sapa arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan wae kene. Lala Atila. Atile sapa? Heh. Bahaya niki. Asmane iki Lala Atila. Lala Atila, Atila anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa rubah bapak? Ora ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa? Ngono kok. Lah iki nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener-bener. Bener aku kok. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Wis. Ora titis. Ora titis. Ha iya wis blamur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan, gentenan. Engko gak gede aku. Wujud temung. Paksi terus agak rajin nala alus manis sam make piye bol piye ye wes iki urung iki sing do rumoso tipis deg-degan iki ingat ingat usia ingat oh iki lho nek usia tetep tuwa ning ya to jiwa ya boleh muda oh boleh dong nek kuwi ya wis ora iso dia kapak-kapake lah nggih to tenaga ayam ah wis ayo carane piye nak piye tenaga ayam kok ya ngerti tenaga ayam barang cah cilik ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan ngubeng wis jan padake ajar mlaku ha iki wis dan wong tuwa kaya bocah cah edan iki meng edan banget nek iki nemen kok ayo yuk ayo yuk ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik kowe wis do ya terus ke ora lali kok sing eling-eling iki ya deling-eling nok wingi piye jam pira napane mbah lek arep nembang wis iki malah menjuwur ya cah cilik iki. Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. Oh, kowe duwe putra. Ayo malah mayar kok. Sik, bahaya niki mayar rapane niki. Wah, cacile cacetnya bojoku ki nonton di streaming e. Oh, bojoku ki nek nang omah, Mbah. Wis. Bojoku ki nek nang omah nek nang panggung niki yo. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok ngepuki. Kene ki suami takut cemburu, kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah-sudah masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wong gur ketemu kok padu mbok yo ora ngulang. Ora ketemu seweng we ibumu ki jan wis. Bingungi ya. Ya ora.
Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Mm-mm. Bareng ketemu kok ya mung padu. Heeh, padune beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Njak ditangkap e kon dilit. Ha nek. Ha nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wes lungkrah. Iya. Ayo. Wes minggan kong la. Golei si podang jana empuk jeru alah kowe bodol kowe domong kowe aku malah tok ladeni mbok gleleng iki sesuk nek wis do tukul. Tukul apane iki? Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kowe iki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk iki nek brodol iki mesti ra gacor. Oh, Inggris tukul. Iya ta? Nggih. Si mbah iki agek tukul. Lah niku, manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jibus-jibus kan, Mbah? Hah? Jibus-jibus. Ya wes. Ora. Nek gacor ki tegese anu manggung terus kuwi to. Manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk apa malah. Ya rasa bingung wes kok. Ya. Ibu. Ibu bunga henga tiku. Nyanding bisa dadi tombo sabar mbak so mbak Lala nek watuke ora apa-apa akeh tunggale entuk watuk nggih. Kok entuk. Eh watuk nono entuk. Pokoke watuk entuk. Waduh. Wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso mrucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh watuke tak kira anu gak iso. Esuk awan nang omahe. Ora rasa. Loyuran anggole sing tak saya mubah-mubah miterangga kukulai ora terasa esok awan nanti ayo ya, ayo ya, ayo ya, ayo ya.
diatur ke mbak oke mau ke yono pamundutan dadi ati ya oh je sising wis mlebu liwat WA tapi transfer oh je oke coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono oh je semoga sinten menika la iki ya urut saka kono iki ngendi to Pak eh kono andhuwur lor kono lor ya Pak lor Ah sekolah iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunci pok nang kelompok arisan iki. Kawatan disaut piye. Heeh. Sing penting marai tambah rege. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wae gayeng-gayeng anggere do bengak-bengok rak gayeng. Seragen-seraginan kuwi warepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepen. Padune pengen. Iya. Topiat jare wis tuwa. Lah kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jer sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok wae ora oleh. Iya. Naming kulit to. Kulit dijemuk. Lah kok kowe iki malah belani. Lah saya ono ki piye? Kulite. Ya ana Dik Mega ya, mbek ngaten. Hey. Cili iringane diwes-wes. Hah? Piye, Mbak? Diwes-wes iringane. Ora wes-wes. Lawas iki. Lawas. Lawas. Cah cilik kok diwes-wes. Sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat salaan. Nggih. Mriki nggih ngaturaken nugi sugeng mirsani. Nggih. Kesisipun kagem sedaya pandemen ringgit wacucal Mas Da Yusuf. Mas Da Yusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Mas. Nggih. Nggih. Wong sing sok nukoke gula teh. Cah cilik kok mantek dukun. Ha ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku apa? Ayo ra kuwi anu Mbak, kuwi streaming ning channel e dhek kuwi. Oh, ayo sing
moto njenengan. Iya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Iya. Indra Production. Jangan lupa di subscribe. Iya. Like dan komen. Kompak, selalu memproduksi manusia. Loh, manusia piye to iki? Ayo sampingane nang video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira ya arep nyanyi apa? Jep pamundutan wau ke mbak. Oh, langsung juga sak arepmu wae. Sak arepmu aja wedi. Pamundutan gorono loro. Nggih mboten napa-napa. Loh ya. Judule mboten napa-napa. Nggih. Okay. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh, seragenan. Bomo. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Sopo iki, Mbak? Maksude piye iki? Pripun niku pripun, Mbak? Lah senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Neng nek ning marai kaget gak palum ketiban apa? Kula dreng. Alah, mbok jenengan ki ngendi kok tepos ngoten mawon lho, mboten sah pengerek. Ora nek tepos simbah we tepos. Iya. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes iki. Heeh. Kenoplo burung. Jare nek ora ketok, lah nek men ketok ya dipiye. Apane? Embus, gavalum kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gavalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Kok ya gemah. Iki sing asta perbuah seso dalange kok tok seneni iki. Heh? Dipaitu. Oi? Aku ku ora nyengeni. Lah kuwi mah pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa iki demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Kayak ora? Mboten. Oh, wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lha. Lah, dadi dadi kecemplungan kewan. Mboten ngoten. Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya, dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Lek ngego ngantek nginjen. Penasaran ya tenan. Sirah ro pencune meh padha. Lah kae iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumuran. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Ku dadi ati. Tenange dadi ati nggih. Kanggo bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang ingkang ngersakaken. Saking dene. Yo. Saking iya to Mas. Saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane. Ayo. Oke terus mawon. Hah? Aja manut kae. Nek wong iki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok grantes. Nah. Neng nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah. Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, layak kok. Ah, deloken sindenmu kuwi sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae. Tapi gue ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya gue warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten iku, Mbah. Ngeleh kok ya Mbah. Ha iya. Wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke. Lebok. Hah? Sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mubadir. Ayo Nduk terus Nduk rasa watuk. Nganti Oh
delok entah kuwi to, rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye. Bayange mbahmu wedok nang omah. Pripun? Lah pripun gratis ya? Gratis ngoten. Aku nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake saka ngiringan ki kok malah koyo njewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Oh, merasakan. Ya keras yo keras. Oh. Alon ya alon. Iya to. Tegese apik. Isih duwe rasa. Nggih. Mbak eblas. Ajan, mak seru pokoknya. Bu seru, bu seru. Kim kim. Iki apa banget iki? Iki nganu napa? Lagi gone iki. Nderek tetunga nggih, Mbah. Kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe karo dalange ya. Oh, rak ngono. Ngono. Nek nudengi rak ya sing becik ono nudeng kok karo dalange. Lah marep brana. Kurang ajar, kurang ajar. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Anjen cah cemburu ki warna-warna kok. Ngono kok ya. Kayak aku karo kowe biyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbak? Kok sampean nesu? Tak ngono kuwi kok nesu? Nesu lah aku ra oman. Eh sing saipongke ya bar loro kae. Oh, sakit loro apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa loro-loro loro tuwa. Piye kira-kira kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol, wiwol. Duwe. Ben entuk tambahan Mas saya berat. Berat le ragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Ini buntel godong kok ya. Marang diko engkang tuh ikat esok bawa ya Dawi bawane Rino wangi dati hati praso yang gampang luwe cengkok kok kaya belum cengkok iki dewe-dewe dedi ya ya ngeli iseng kaya malah
iso pargoe po mbak? Iso pargoe mbak. Sakit mbak. Kacengnya sehat. Iso ngerasa itu enak po mbak. Wo. Kayak penyanyi-penyanyi saya gitu. Lah iso. Iya, coba. Pargoe mbak. Ayo, ayo mbak. Pargoe mbak. Iya, iya. Ben sehat. Kompak, kompak. Dipadak ke. Simbang, simbang. Ayo mbak. Simbang ini tak contoh nih, kudu podo lo ya. Meriki, jenengan meriki. Kano gak apa? Eh? Iya. Marpe rono. Pargoe nggih, Mas. Isa ora? Isa ora. Kok malah kok kur kaya ceret. Loh. Iya, iya, piye? Ngene. Kok gak bar-bar kok gak dahar bubur. Ya nggih, ngenten. Marep rono. Eh, ora. Ayo. Apik. Iki kon nirokke ora kok malah. Iki kon nirokke. Kaya tas kresek kena angin. Kene jajali. Ayo pargo iki. Sampeyan marep rono. Iki nang mburine kono. Sese, aku pengin tenan. Iki joget kok piye to? Lah joget sing apa ya, kuwi cah geleman ya. Endi-endi? Obat. Ngaten lho, Mbah. Iya, iya. Nah, dibelah sini. Iso kuwi. Luput. Ngene genti. Eh? Waduh, wah, wes. Ayo. Ngene. Piye to? Iki ngawur, Mbak. Iki ngawasi to, eling umur, Mbak. Iki wong tuwek nek birahi ya to. Lah nek bar nyontoni. Ene wong tuwek birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Eh, lho ora njur dijajal no. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Lah ya geblandang to. Eh, ya ya. Wis lah iki. Ya ya bareng-bareng. Katek kok le. Ya. Terus ke. Rina bangi. Rung tak prakteke rampung. Nggon ngono. Yo baleni. Wis wae ora. Bahaya niki yo. Bahaya ora sah wis sepuh kowe iki. Heeh wis gecet e. Kowe olahragane cah nom. Nggih. Heeh. Iya ngopo ngono. Kowe yo pengen. Ora. Pengen nyontoni. Ora. Aku wae ora tegel kok piye. Aku trimo mek meneng bae. Wah, cah tegelan kok. Iya. Olahraga boyok. Heeh. Kina anu ki, sing sindane sing ket mau tak sawang ki gur ngelentruk. Sik pundi? Sedakep ku sing tengah ngono sing sedakep. Oh niki ibu-ibu PKK kalau mau? Oh itu anjinge, anjinge. Ibu-ibu PKK. Anjinge lete siji ne. Anjinge, anjinge ndekno. Oh niki Mbak Niken. Mbak Niken kowe ya. Mbak Niken, iki Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo, ayo ngeten. Heyo. Sugeng dalu sih Mbak. Eh sugeng dalu ae. Kakek. Kakek Sugiono. Eh pripun? Ayo manut. Kok lemen sani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Enake gedhi nyumlik. Nggih. Kandel terus gua. Mari ini Bri Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep, Lala sama Lili. Oh, tadi Lila Lili lo. Halo lah, lah nek Lala Atila, Lili. Ya. Yeah. Lili Atili. Lala Atila, jadi Lili. Lili Atili. Kok gak i mbak? Labi ya. Yo, Lili. Apa? Atila. Bahaya, wih bahaya. Itu bahaya itu. Bahaya. Jadi aku kesok pengin kan. Ayo Lili Itali. Sabar Li. Ayo. Lanjutan ini kurgari ingin tak ya kaya kaya walau. Lagi to.
Sumpah wis ora patah wae lho nyenen iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus nek sejatine aku nglidik. Gemelangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. Panten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa terus kak sing karo Mbak Lalati langono sing. Heeh. Dangdut-dangdut wae. Heeh. Dangdut yo ana kibot, heeh nang toko musik. Ayo disaduk ya wong tua ya. Ya lanas. Wong tua lah kena ke puanu. Gula alat musik yang toko besi rak raneng. Ya iya. Ake iki ono dalang arep nyaduk. Anjan bocahi cengkiling. Oh iya. Bian ngidam jangkrik. Selendrik sih sana. Lu ada. Eh tak jewer. Ninggal katresnan mau. Ayo. Awak dhewe ngaso. Ya, ning kene iki. Nggih. Mosok awake dhewe, Mbah? Lah sirahe nang ndi yo? Lah iya. Sirahku arep tak gowo. Yo! Yo! Kaget. Oh,
Saduk lho. Iya tak deket nih mawis ke saduk. Oh alah. Enggak mbak, si menang mbak. Iya. Sumringah ya tau. Aku yang seorang ngunuk. Wah ya rekoso nek kaya aku. Muntir Rabali ya. Oh ngini-ngini ki wah. Tau belum. Ayah aku yuk olahraga khusus. Wang nom-nom. Nom-nom kowe sasa. Kowe ki cucuk monoton mbak ya. Ayo orang ngono kuwi. Biasa wae. Biyen wis taun nom. Ayo kita. Iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan kita taune mas. Oh iya. Oh karep disaurke mau arep masuk ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo. Yo, Mbak Pia. Masuk, Bro. Mbak Pia. Sepati ta. Jolaku ya. Oh atau? Joget mesti mantep. Jelek. Oh, jadi wis kenal toh. Jadi mak slek. Pas toh mbak. Wah jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Bentuk piye? Wah anu kok galak banget. Syukur ora. Makhluk ngului sing nang omah. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongko niku le mbah seger. Oh ya sing muni sik ndi? Kula. Oh alah lha karo jerum. Iki sapa ta iki? Mbok rene melu. Heeh dikancani. Sapa ta iki? Bintang sapa, tamu. Ayo. Siapa? Ayo coba. Dik Lala. Sulaita. Dik Lala Sulae sinten? Iki Dipsi Lala terus kae Asep. Iki wiki Dipsi. Asep Lala. Sunandar. Asep. Nggih, kangge Mbak Lala Tila nggih. Energik ga iki wong. Ki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep nembang. Ndi aku apa? Heeh, nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Durung aku. Ya wis angel iki. Gayeng-gayeng ngono. Sinden ki nek nganggo Bro kok ngono. Ora, iki mbiyen tak durung dadi sinden yo gondes kok yo. Iki sinden apa gali? Enak gondes ki kanggone wong lanang. Nek mendes. Oh, bahagia. Wes luput.
arep tok rangkul to, Pak. Ora, ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Ora kok. Ora gelem limpe kok. Maksa iki sahut. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Ana ning iki nggo nek gara-gara ta. Apa arep? Ana pamundutan gara-gara. Dadi kok nganggo gara-gara cah. Ayo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Atraksi nyarutan. Sing salto sik ndi? Iki iku nek salto ping 3. Oh. Wing, wing kari dhek. Wing, wing. Bul go ambulan. Iki jenenge ora kari-karine. Jajal sik no. Hei. Ayo ayo wong rung genah lagune apa kok ayo. Ayo rung jong aku yo. Lali janjine Mas. Lali janjine. Ganggu ora? Eh? Request. Sing ndi sing request? Sing nyaron. Sing nyaron? Kowe wis dionde incengan dhewe. Sing kuwi mesti sing tengah. Nggih, iku request-e Wiso Tresno, Mbak. Oh, Wiso Tresno. Eh, Ros Bandi lha kowe iki sapa? Rumah aku kok ora ana le sing kae. Wah, wis nasib wis. Wis sesuk melu aku. Arep rekne opo? Goleke apa? Golek bareng. Wah. Padha. Parah Mbah Sono iki. Wiso, Mas. Nah, dindingane nenono. Ya. Apa iki saka kae kok jane ora saka sampean? Nek ora saka latar kono ngarep. Karo koprol ya. Iya. Ngalih rin kesambung. Nembung neng kimpul sike. Sing apik, mbung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galo. Do ngeces kabeh galo. Ngeces HP. Aku. Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Eh, nek nembung ki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Kimpule wis alus. Gendro kok kan alus. Mas. Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Kimpul. Mas. Mas. Mas Kimpul. Kok Kimpule medal? Ayo. Ayo nembung sing apik, nembung apik. Bakul apa piye? Kaya bakul nyang-nyangan Kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Ya ora digendangi tok ya, komplit. Ya pokoknya iki tok kruyuk ngono wae. Ayo, ayo Pol. Ayo, ayo. Yeay. Thank you.
Nggih, wah gayeng tenan. Tak teruske lakon ki Mbah Zono. Lakone dawa nek menungso ndak. Ya ning saderengipun kula anggen kula gegojekan kladuk nyunagi pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Semanten ugi. Monggo persatuan-persatuan pun jaki nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dere akan sugeng kondur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Mbak Salatila. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Sembah nuwun. Sedaya lepat nyun pangapunten. Ya. Ayo, Nduk. Ya. Teruske lakone, heeh. Jaya Sudirga. Denjing bidal kumara. Saking sroning praja. Angkong ingkang upala kaswa Prabu sananira Lir Surya wedalila Saneng calaniti Tarso medangi jaket Tumungo mungo paneng sakpu caeng poket Marbabang sumirat keneng soroting Surya megolan gunung gunung